Loh, syukuran penyelane Pak Supardi. Nggih. Dalem iki. Lha lak sare yo Pak Supardi lho. Nggih. Kuwi Pak Lurah utawa Pak Kepala Desa ana ing Brangsongan kene. Kuwi lak entuk tambahan masa jabatan 2 tahun. Oh. Nah, disyukuri. Alhamdulillah. Nah, karena putra-putrane wis mentas kabeh. Nah, putra-putrane wis mentas kabeh dan ulang tahun perkawinan yang ke-40 karo ibu. Oh, ngaten. Ya. Alhamdulillah kurang 10 tahun lagi adalah pernikahan Emas. Jadi harus nanggap lagi. Ya, aja kuwatir. Beliau nyaki seneng lan tresno kawan budaya kok. Nggih, nggih. Nah, ya. Iki sing disuwun yang pertama lagune ya kuwi Modang Kuning utawa Gubuk Ngasmara. Nggih, Pak. Nah, ya. Ora kesel ana? Mboten. Ora. Niki kula mungkin lho sampai goro-goro. Lho tenang weh. Nggih. Eleh. Ele takin Percayamu. Gayamu. Nah, ya. Ya sak penakmu lek menyang gawe sak penakmu lek karo bapakmu Anom Dwija Kingkong. Ya. Wah enek sing ngono enek sing nyebut ngono lek nyiarke iki tiwas dirungokne wong pirang-pirang. Malam hari ini kita saksikan pagelaran wayang kulit dengan lakon sesaji Rajasaya dengan dalang kondang dari kalangan Jawa Tengah. Inilah dia Ki Anom Dwija Kingkong. Wah. Penak, Pak. Penak. Penak piye? Nggih penak enek kingkonge. Ini bener ki kangkung mung salah penulisane. Yo, dibawani sik ya. Nggih. Ya. Cek, saya gede anak kowe nak. Nggih. Kuwi anune sapa kebayake sapa dienggo kok iso teplek pas sapa? Niki bayake Baru baru nyetak. Baru nyetak langsung dienggo nggo awakmu. Iya. Sembuh. Tumbas ning pasar sayur. Apa kan ning pasar hewan ae, pasar sayur. Nah, kok iso teplek ning awakmu kok iso teplek ngono lho, pas ngono lho, kaya diukur. Nggih, mboten nyekeng lho niki. Ora nyekeng ya. Pancen yo jodoh, Pak. Heeh. Kowe mau digawane apa karo ibumu? Napa? Jare aku paling apa? Perfume. Iya. Wah, iya. Parfumnya 2. Nah. Iya, itu mahal loh, Pak, limited edition loh. Wis tok ora usah mikir perkara larang karo murah. Bakune kowe njaluk apa kok bapak karo ibumu iso nuruti tak tukoke. Wis to. Apa penting ora njaluk mobil. Ora apa-apa. Lah sing nganggo kowe dikira larang. Ya, Pak, anjen mahal tenanan. Ah iya. Iya ndang bawa. Karo nyawang yogane Pak Kangko sing bisa sing ditujan iki. Nanang, Pak. Oh nanang to. Sinebut. Loh, nggih to, Pak. Salah no. Salah. Nadyan wujude mung peksi kok sinebut. Warep Sri Huning apa piye? Pikiranmu fokus nyandi ki mau ayo. Nanang, Pak. Pikiranmu nyandi kok muni. Mas Ardi. Nanang, Pak. Oh iya. Nadyan wujud emong paksi. Pengumuman untuk konco-konco Dwija Laras Indonesia, tolong ini pada saat limbuhan masker yang dipakai harus dilepas. Masker yang dipakai harus dilepas. Ayo. Tanpa dikecualikan. Tanpa kecuali dilepas sendiri atau dilepas oleh Niken Salindri. Nah, kuwi kan kuwi. Wes. Ngono lho Pak, dhek tertekan lho panggo malih gelem melok neng. Ku tanggal 15 ndak gelem melok neng. Iki ngajar kendel kok. Guyu-guyu terus ae. Karo miso-miso bajirat. Kabare saniki pun jomblo, Pak. Iya. Wis jomblo alhamdulillah. Ayo Mbok, aku informasi kok buwe lho. Ya. Nanang.
Neng kayan lor wingi Ardi ora mangkat mergo kuwi 40-an budene nduk kek. Oh ngoten. Bukan masalah apa-apa. Kula kinten nek nganu wedi kalih kula. Boten. Sampeyan iki ora medeni. Ngangeni. Lah. Kuwi trambul Pak. Halo manis nang Tanggal 14 kamu di Surabaya to, Nok? Nggih. Ora samule. Mboten, Pak. Ora samule engko Pak Kangko tanggal 14 ning Nganjuk, 12 ning Surabaya. Ku awan tang itu. Belanja. Kita belanja ya? Iya. Ya, kita 15 siang kita belanja di Surabaya. Melaku-melaku bareng kok bengi tanggapan. Nah. Siap, Pak. Ngono ya, Nak. Engko anu kencan karo ibumu dari ning. Nginep teng hotel kono lah. Heeh, engko anu koli karo mbokmu. Oh iya, Pak. Heeh. Apimu. Lah gua awan dolan-dolan genting ngono awake dhewe ya golek hiburan genting kan. Iya, Pak. Ketika ada waktu ini golek hiburan genting. Harus menghabiskan uang puluhan juta. Ya. Iya. Goleki si podang tito gede barang teko iya nanu ibu bunga inga nyanding bisa aku menyimak nduk niken setiap pentas wayang kulit ya campur sari kok mesti ora tau enek kendune semangatmu to, Nok. Kuwi apa jenenge rahasiane apa to, Nduk? Ken. Mongko awan bengi, sore kuwi ora leren lho, kok iso semangat terus iki jamune apa? Lah ngoten niku kula nggih enten pertanyaan kagem panjenengan. Lah jenengan ngoten niku lho wayangan sedina utuh ngoten niku mboten kesel niku jamune napa, Pak? Nah, iki kok malah balik ning aku iki. Lah sebagai orang yang sesama seni kan harusnya kan sama-sama juga jamunya. Iki iso tak jawab. Napa? Kok ngopo sebabnya aku setiap malam terus semangat? Mergo ini adalah ada tanggung jawab yang besar dari dalang atau seniman ketika diundang oleh orang yang membutuhkan kita. Oh, ngoten. Heeh. Iki bayane kekuataning duit. Ora mung duit tok ning tanggung jawab yang besar. Jawaban jenengan niku wau, tanggung jawab yang besar karena menghasilkan duit. Mergo ada kepercayaan dari penanggap. Wih, jawab aku. Jawabmu padha ora karo aku? Sami. Padha. Mergo nek duit ya kuwi mau Pak semangat. Nek pokoke nek duite wis entek sik ngono kae mesti aku lemes, Pak. Jenengan titeni. Iya. Nek ngene iki kan semangat Pak. Semangat iya. Nggih, sale duitnya jadi digawa sapa mau asisane Ibu Dwi wae. Ya, terus sing nonton sing mirsani kaya ngene kae ya kudu tetep semangat. Alhamdulillah Apapun Pak, yang mata lho Pak, dugi mriko lho Pak. Ya iya kaya masyaallah. Masyaallah. Nggih. Kalau mau sampean ndongaken napa dereng to?
durung no dungakne sing kagungan dalem Pak Supardi SPD saha Ibu Ernaningsih SPD dungakne sing tuku kagungan wedi diadahi tampah apa kuwi Bapak Supardi mugi-mugi rezekine kathah barokah. amin ya. Ibu Ernaningsih ayo ya didungakne Bu Ernaningsih berarti Ah. sih Pak ya tuku oh ya ngombe banyu putih ning sanding sumur. artinya Ibu Ernaningsih mugi-mugi panjang umur. amin nggih Sinten wis meneh, mong desa Bangsongan ya bangsa desa nonton barongan heeh ning cedek sawah. terus Mugi-mugi warga Bangsongan berkah barokah. amin luar biasa iki sing jenenge seni iki ndongakne yo nganggo parian ya ngesake dawuh turu aku tak ndongakne gendi turu ning Sorlongan kuwi suasanane peteng Nggih. wong wedok Bangsongan muga-muga meteng bareng Astagfirullah. Itu tidak boleh Tidak ya boleh. Pak ya. Jangan ya Pak ya. Kok bidane nek kaget piye Pak? lah iya Nek nandangi piye terus saya meteng bareng. lah ya masal kalian ya kuwi ndongakne aku apa jasa Wijo Kangkong. Wah. Pak Kangkong. ya Mangan nongko ning cedeke sumur. Bapak Dijo Kangkong mugi-mugi sehat selamat wilujeng barokah panjang umur mugi-mugi tambah sayang tambah laris tambah sukses tambah segalanya kok bawang iya geng neng kalen sambil mangan tebu cakep Duk Niken sehat selalu amin Bapak tahun ngarep ulang tahun ngadu apa bulan Oktober toh ya bulan ngarep bulan ngarep ya. ket mau lho Pak jenengan nek ngomong kok klera-kleru jane napa Bapak Ora adakah masalah yang jenengan pendam enggak ada ya insya Allah kok bayangan nok neng omah nok Cahayu nang omahku lho neng omahku kono neng omahku kono ya tanggal 9 Oktober kuwi nggih lantas ulang tahune Budui tanggal 10 9 Oktober ki Pak mungkin kula nyusul ya insyaallah ya alih keluarga ya iya nak lagune apa ki mau Udan Kuning ya Udan Kuning sing pertama digarap Langgam utawa Badut sing kedua digarap Samboyo yo gendangnya disiake ya coba apa yuk buka celok Cahayu iso awan ning omah wis ora krasa oyuran kang golek isi tak sayang makan bosan ikhlas kandanku
Diri musuh siapa?
Lagu geni jago. Aku kowe dadi Berjuang kemana saya. Terima kasih Bu. Lambene aja bengok-bengok. Ini apa? Saking semangat. Tapi tandanya semangat ya kita Iya. ya. Kita kan semangat, kita kan sama-sama lemu. Iya, kita kayak Upin Ipin ya. Iya. Dari digelundung nato. Digelundung naik apa? Ya digelundung nah kayak gini kan dewek kayak bal. Ih lah kamu cukup recek kamu dong. Kowe ngerti ora Gen, kowe cah ngendi mula omongane ora beda karo kowe. Kowe cah Cilacap cah ngapa kok? Jawa Timur itu yang kalem mbak, yang halus. Oh, Jawa Timur kalem. Iya. Kurang ngerti. Ya no kejadianan ya kan ya. Dewek kan kayak bal tadi gak digerundung nato kayak gue maksudnya. Iya kakinya kunyek. Oh ya pite apa? Ya wis seperti itu. Karena itu ya dari ngapak itu tadi. Dan jadi ciri khas. Ciri khasnya. Kon ngomong halus kaya awakmu ya ora iso. Nah carane kono misuh ki apa? Hah? Misuh. Kesu jengkel. Kesu. Kesu. Kesu ki apa? Oh nesu. Kesu ya gue Nek pamane jancuk iku nek kono niku apa rasane? apa ya? Enak ora kono miso cara kono enak ora Jan? Kowe ora tau mau buka lho misuhe cara kono piye? Enak ora? Yang keprimis ya. Enggak enak ya. Keprimis ya kan ya nyong langsung beres gue sih orang ngomong-ngomongan. Jadi umpamanya musuhnya nyong nanang itu nanang kayak picek ya umpamanya ya musuhku. Dia tuh bukan picak. Apa? Tuna. Tuna apa? Tuna rungu. Misalnya anak musuh langsung dibres kayak gue pak, Oh, langsung didomai sekayangnya. Oh, langsung didoni yo. Ya paling celeng kayak gue. Oh misuhe celeng berarti. Oh nek celeng ki ndak anu ya Pak, ndak kasar ya nek. Ora kasar. Celeng ki carane ki ning kene ki jaranan kae lho jenenge celeng. Oh nek gone nyong ana mbak, tapi jenenge gue ebek. Ebek. Orang medeni blas ya. Tapi yang kana kayak gue mbok jarane ditumpaki. Heeh. Jenenge ebek. Oh ebek. Makanya jenenge apa? Ndati barang. Iya mendem. Loh, Babit kayak kae. kudu mendem, nek mendem ki wong hae kan mendem. Iki ndati ra. Lah Lah, iki sing fotone ning dhuwur ngono kae lho. Lah iya kalau bondemit mbak. Iya, Lah Mbak. yang mendem babit. Loh,